Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Babu hurmatil masajidi. Benjang menika kula ngupapaken njaga kehormatanipun masjid. Qala al-Faqih Abdullah As-Samarqandi rahimahullahu ta'ala haddatsana ala sardiyil hakim ila anqal hadin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala idza dakhala ahadukum al-masjida hafala yajlis hatta yusalliya rak'ataini. Idza dakhala ahadukum menawi salah setunggal kita sedaya mlebet dhateng masjid, fala yajlis ampun lenggah rumiyin hatta yusolliya rak'ataini sehingga nglakoni salat rong rakaat. Injang punika kula ngaturaken bab njaga kamulyaanipun masjid. Semoga estu-estu merhatosaken di samping tata kramanipun kita mlebet masjid nggih menika pun ngantos lenggah rumiyin kejawi sasampunipun nglakoni salat sunah rong rakaat, kita ugi njagi kehormatan itu ingkang kathah banget kita perkedah ngertosaken, termasuk hak-hakipun masjid niku bagian dari hak masjid ingkang kita wajib memenuhi. Yang tawisipun nggih menika hak kebebasan masjid untuk digunakan oleh siapa saja untuk melakukan ritual ibadah di dalam masjid, meliputi laki-laki, perempuan, anak-anak, remaja, dewasa, tua, niku punya hak yang sama. Hanya di dalam fikih mengatur tentang teknis barisan sholat mawon yang diatur. Tidak diatur sing ning masjid hanya untuk orang tua, mboten diatur mboten. Namun dipun atur persoalan barisan niku sing paling tepat, paling depan niku sinten, mboten paling depan, yang di depan. Mboten paling depan, tapi yang di depan. Benten pengertiannya. Yang di depan sinten, mengke-wingking sinten, terus orang perempuan itu bertempat di mana? Lah niki oleh fikih diatur. Bahasa sing paling depan sinten niku lek saemut kula nggih menika tiyang kakung ingkang langkung ageng kabir. Mungkin sing bocah cilik mungkin di belakangnya, atau di belakangnya. Ning benten malih semisal kita bicara ngeten. Lelek teko keri tiba-tiba yang datang duluan
dikon nang mburi niki bener napa mboten? Lha sing teko dhisik sing adzan cah iki. Terus sampai ini cah cilik nang mburi. Nah, ini tidak benar. Mulane kalau salatnya dibab niku kok janggal ningali. Anak-anak selalu kita pandang seolah-olah tidak berkepentingan di masjid ini. Lah, niki seiring TPQ semakin ramai, niki nggih konsekuensinya masjid ya semakin ramai. Lah niki pun ngantos kehadiran anak-anak itu seolah-olah mengganggu jamaah panjenengan. Nggih. Qala al-faqihu rahimahullahu taala. Idza kana iku fi waqti mubakhin. Idza kana fi waqti mubakhin. Kalau mau Kanjeng Nabi dawuhaken sinten kemawon menawi mlebet masjid niku sebaiknya mpun ngantos lenggah rumiyin kejawi sampun nglampahi salat 2 rakaat. Niki menawi wektalipun niku wektu mubah. Terus wekdal salat niku wonten wektu mubah. Tasik longgar kagem nglampahi salat wajib. Walakinnahu yusabbihu afa amma idza dakhala fil masjidi ba'daha yusolli al-asra au ba'dama sholla al-fajra fala yambaghi ayyusolliya. Ananging menawi tiyang menika mlebet dhateng masjid ba'dama yusolli al-asra sak sampunipun sholat ngasar au ba'dama sholla al-fajra utawi sak sampunipun sholat fajar fala yang bagi ayu sholliya moko saejanipun tiyang kala wau pun ngantos nglampahi sholat li'annahu nuhiya anis sholati fi dzalika waqti. Keranten tiyang kala wau dicegah saking nglampahi sholat ing dalem wekdal-wekdal ingkang kasebat sasampunipun sholat asar, sasampunipun jamaah subuh niku boten diperintahi sholat 2 rakaat. Fa amma idza walakinahu yusabbihu wa yuhallilu wa yusolli ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ning wonten ibadah penggantinipun menawi kita mlebet dhateng masjid tidak pada saat yang tepat. Menika di saat-saat yang untuk melakukan sholat sunnah. Menika badhe sholat subuh utawi badhe sholat asar. Menika dipun gantos kelawan maca tasbih, maca tahlil utawi mau sholawat Nabi. Dan di masjid niku sama sekali tidak diberi kesempatan atau tidak memberi ruang untuk berbicara. Masjid niku meskipun berbicara sing mboten wonten kaitanipun kalian kegiatan di dalam masjid, kecuali pengaosan, kecuali zikir dan lain sebagainya. Niki kedah kita biasakan mpun ngantos rundingan napa mawon urusan duniawi di dalam masjid. Kita badhe petung napa kemawon menawi panjenengan ngersakaken bibar jamaah sepetung karo kancane kedah teng Jamiriyen dinten mpun malah ngejero jagokan urusan duniawi itu tidak dibenarkan. Masjid intinya iki terlebet iki mpun kok dipepekto yang tidak ada hubungannya dengan urusan masjid. Dan
damel ketahipun damel maca tasbih, maca tahlil, iktikaf niku diisi dengan tasbih, tahlil, sholawat Nabi. Fayanaru mongko merkoleh sapa akad fadlas sholati. Senang boten nglampahi sholat 2 rakaat dengan membaca niku mengkala wau, seseorang akan mendapatkan keutamaanipun sholat. Wa atta lanekani sapa akad anhu saking masjid haqqal masjid ing hake masjid. Berarti kita sampun memenuhi haknya masjid, mlebet sholat. Lek ora iso sholat yo maca niku wau tasbih, tahlil, sholawat Nabi. Anna Salman Al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu istara khatiman fa kutiba ilaihi yu'atibuhu fi dzalika. Suci dinten Salman Al-Farisi nate tumbas khotim dak fakutiba lahu, ditadosaken budak mukatab yu'atibuhu fi dzalika. Lajeng budak menika malah menantang terhadap Salman Al-Farisi, mboten purun manut. Fakana fi kitabi fi kutabi, fakana fi kitabi, padahal khotim niki statusnya nggih menika budak. Ya akhi, tafarraq lil ibadati, nama-nama sira lil ibadati maring ibadah qabla ayyam zila ing dalem sadurunge yen temurun bika kelawan sira minal balai saking balak apa ma perkara latas tati kang ora kuwasa sapa sira bi ing dalem ma al ibadata ing ibadah. Wahai saudaraku, berupayalah kamu melakukan ibadah, berusahalah untuk beribadah sebelum datang pada diri kamu balak, sehingga kita boten kiat malih nglampahi ibadah. Mumpung cek sehat maksudipun wonten, sadurunge teko masa-masa kita sudah tidak mampu lagi untuk beribadah. Wal tanim takwatal mukmin al mubtala, lan jaro sira takwatal mukmin ing pangundani wong mukmin al mubtala kang den coba. Warham lan melasono sira al yatima ing bocah yatim. Wamsah lan musafo sira biroksihi kelawan sira yatim. Wa at'imhu awaya mangan sira ing yatim min ta'amika saking panganan sira. Menawi kita purun nglampahi dawuh-dawuh kala wau, yalin mongko lemes apa buka hati sira, wa tudrik lan nemu sapa sira hajataka ing hajat sira. Ya akhi, fa ini syahidtu yauman yakni an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Suci dinten saya menyaksikan sendiri kanjeng Nabi. Wa atahu rajulun yasku ilaihi qasawata qalbihi. Suci dinten wonten tiyang kakung sowan dhateng kanjeng Nabi. Wadul kaitanipun kok atos atine. Kula niku dadi wong kok keras kepala, diomongi wong ora iso nampa lawan
lembar dadane ora iso mlegono nampa mboten saged atos faqala fa atuhibbu ay yulayyana qalbuka ayyulayyana qalbaka tuhibbu ayyalina qalbuka wa tudrika hajatika. Awakmu kepengin atine lemes terus apa sing dadi hajatmu tercapai ya fi qala na'am nggih kanjeng Nabi qala ilham al yatima balasana bocah yatim pamsah musaf sira birosihi kelawan sirai yatim yatim ini mesti saurunge balik. Saurunge balik itu berarti ya si bocah cilik merasa cah cilik lah. Warimhu min ta'amika yakulu warimhu min ta'amika yalin qalbuka. Lek ngono ya bisa mas ati watu trik hajataka bisa nemu sira ing hajat sira ya akhi liyakun al-masjidu baitaka becik ana apa al-masjid iku baitaka dadi omah sira. Kidawuhipun Abu Laith As-Samarqandi fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu al-masjidu buyutul muttaqina. Masjid itu rumahnya orang-orang yang bertakwa. Wa qad dhamina teman-teman nanggung sapa Allah Ta'ala liman maring wong kang ana apa buyutu omahe iku al-masajida rupa masjid. Maksudipun selalu menggantungkan hatinya demen lek arepe masjid, nyaman di dalam masjid. Ora kok ya terus klambi sandangan dusun terus omah ning masjid ning nyaman datang masjid. Kanat buyutum al-masjidah wa qad dominallahu ta'ala man kanat buyutum al-masajida birrohi kelawan rahmat warrohati lan kepenak. Sinten tiyang ingkang merasa nyaman di dalam masjid, maka Allah akan menjamin dengan rahmat dan merasa nyaman di dalam masjid itu. Wal jawazi ala sirati, jamin orang itu akan selamat kelak ketika melewati jembatan Siratal Mustaqim. Wa najata minan nari, selamat dari siksa api neraka. Ila ridwanir Rabbi tabaraka ta'ala, akan selalu berada dalam lindungan Allah. Qala al-Hakim bin Umair sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kunu fid dunya atyapan. Ana sapa sira kabeh dalem dunya iku atyapan pira-pira dayok. Kita di dunia ini seolah-olah seperti tamu. Wattakhadhulan ala posiro al-masajid ing pira-pira masjid buyutan ing pira-pira omah. Wa alimu lan mulang sira kabeh qulubakum ing pira-pira ati sira kabeh arriqata ing welas. Wa aktiru lan ngekeh-ngekehno sira kabeh tafakkur ing tafakkur wal buka lan nangis. La tastalifanna ojo nulayani temen bikum kelawan sira kabeh apa al-ahwa kasenengan ati. Iki antara sipun kaitanipun kalian njaga hormat masjid niku kita menjadikan masjid itu sebagai rumah yang nyaman. Ajarilah
hati kita untuk belajar berbelas kasihan. Wa atiru atafakur, masjid itu dijadikan tempat untuk bertafakur, mengoreksi diri, bermuhasabah, untuk dalam rangka ibadah kita menjadi lebih baik. Ngiling mati, dikoreksi awake dhewe apa niku kesalahan, terus tingkat kualitas ibadah itu termasuk sarana yang tepat adalah ketika kita di masjid. Mengatos latah taliban nabi kumul ahwa, hanya karena menuruti selera hati. Urusan masjid itu justru menjadi kita berbeda pendapat, dalam arti bermusuhan, sama-sama bermaksud baik untuk ingin menguri-nguri masjid. Kadang karena yang di depan meniku hawa nafsu, akhirnya masjid itu justru menjadi pemicu pertengkaran. Sok maksudnya podo-podo sing ngelola masjid, urusan piye lek nonton jeding ngono ora cocok, malah dadi satu ras itu sama. Nggih, malah dadi pemicu terhadap ketidakharmonisan para jamaah. Ini guru-guru maksudnya ingin sama-sama menata masjid, tapi malah orang dadi apike itu sampun ngantos. Qala Qatadah radhiyallahu anhu, maka nalil mukmini ayyura illa fi thalathati mawatina. Tidak sebaiknya orang mukmin itu dipandang sebagai orang yang mukmin kecuali di dalam 3 tempat: masjidin yu'ammiruhu, wa baitin yasturuhu, wa hajatin la ba'sa biha. Di mereka orang mukmin itu selalu identik dengan orang yang selalu optimis, giat yang dalam ngerameake masjid. Terus lek duwe rumah niku mesti selalu terjaga auratnya. Itu pun apa nggih ciri khas. Kudune wong mukmin iki ciri khasnya sapa masjid. Nih, apa-apa titik-titik selalu dikaitkan masjid, semangat yang masjid, niku pun ciri khas orang-orang mukmin. Yang kedua, rumah yang terjaga auratnya. Nah, niku mukmin. Milo tren apapun dalam membangun rumah, tentu yang kita perhatikan terutama tidak hanya persoalan model, tapi juga fungsi rumah itu betul kalah penting. Bongantos rumah itu terlalu full transparan sehingga kegiatan orang di dalam rumah itu auratnya tidak terjaga hanya karena menuruti model. Semisal harus ada ruang-ruang tertutup yang menutupi aurat penghuni rumah itu. Waqala an-Nazal Ibnu Sabro al-munafiq fil masjidi katoiri fil kofasin. Menarik. Orang munafik niku halane yang munafik duduk wong mukmin. Lek wong munafik milih ning masjid rasane kaya manuk ning jero kurungan. Tegese ya lemane kurungan ke ya sak kudu-kuduke ya bojone pangating dan selak metu. Dadi bahasa rabetak ning jero masjid iki kaya katoir kaya manuk fit kokasi dalam kurungan. Ora dicepak ana panganan, ana opo kaya sajane pilih metu. Artinya tidak nyaman di dalam masjid itu sampun ngantos. Untuk mewujudkan itu kita menjaga masjid sehingga nyaman digunakan oleh siapapun. Itu cara ini
masjid kita ini nyaman digunakan oleh siapapun itu meliputi orang-orang dewasa, remaja, putra, putri, termasuk anak-anak. Nah, kula panjenengan pripun mengatur masjid ini kedah nyaman untuk semua lapisan masyarakat dan tidak boleh diklaim oleh kelompok tertentu, dikuasai oleh kelompok tertentu berangsal. Semisal sholat 5 waktu ngurus ini namun dikuasai yang terdekat pulau dari buat angsal. Masjid ini semua punya hak yang sama untuk mengelola, mengkondisikan supados siapapun betah di masjid niki, mengatos kapok dan lain sebagainya. Yang ini pengenalan bekas masjid. Sementara wonten masyarakat kita termasuk di Kulon apa, kendingipun al-ihsan menika semula menika musala. Sehingga pandangan mensucikan dan memandangkan menghormat datang masjid taksih perlu dibimbing kados ingkang dipun dawuhaken. Setunggal contoh paminipun sementara wonten masjid iki kados lek boten 5 waktu boten enten tiyang deres. Kaping kalihpun menawi Ramadan perlu dipun bimbing keutamaanipun yen perlu dipun contoni keutamaanipun iktikaf. Sementara menika Ramadan nggih boten pada dipun damel iktikaf, kepara ngantos imam mawon boten nyelenuk wonten masjid tapi sami jagongan tinjari niku nyuwun mangke wonten rapat saged dipun sembahipun. Lalu leres saya ini pilih untuk membiasakan beribadah hingga wangsul saking mriki wangsal kathah kita kedah posisi ingkang saderengipun musala samenika dados masjid, sehingga kebiasaan-kebiasaan kita merubah kebiasaan iki masjid kudune sing tepat piye amre teko ning kono saya mendapatkan nilai pahala yang lebih, itikaf, tinggi leres dan lain sebagainya. Dan itu namun saged ditempuh bila kita di dalam masjid. Ini mila di samping hal-hal yang menjaga terhadap tempat ibadah, kesuciannya, kebersihannya, di samping niku kebiasaan kita niki kedah sedikit demi sedikit dipun geser, dipun sadari bilih menika niku masjid. Dadi kudune kapanpun mbok salat lekase uruti komati ya sebaiknya sing senilai dengan jamaah niku intidorul jamaah nek ututi masjid. Nanti jamaah bet ya sak pujiane dan sebagainya ya dinteni. Memang jamaah niku ya kudu dinteni, ora mung dinteni komate. Karena untuk masjid niku ya sudah ada fadilah tersendiri, termasuk datang ke masjid niku mau pokok selama kita niku sampun saged memposisikan diri kita nyaman di masjid. Dan untuk masjid ini kan mau dicuplek-cuplek bersama lebar atau rasanya betul-betul mayai di masjid ini. Ojo kayak kat toiri kil kopasi, ojo kayak manuk dicolek ukuran diul selara petani jeruk lepek pun nonton. Ketahipun nonton apa? Ini kita dilatih sarang-sarang yang motakan. Terutama di kuwau ingkang dipun dawuhaken Pak Wani, lebih sesekali kita menahan diri mengosongkan waktu di masjid
semisal maghrib menuju isya niku kan longgar. Untuk kalau masjid itu bar maghriban ndak mulai ditutupnya terus, misal ditutup ning itikaf atau semisal kalau mungkin saged menciptakan kebiasaan iki to masjid. Termasuk malih ingkang perlu ditinjau ulang kaitanipun itikaf khususipun iki menjelang puasa, termasuk mangke menghindari kemungkaran masjid nggih menika hal-hal yang mengganggu orang berkepentingan untuk itikaf. Lek tahun kalau ini sampun dipun rapataken mulai nyetel napa nika murotal niku dikurangi tibakan nanti niki bisa jadi niki dikurangi malih nggih mboten napa-napa. Nah, tujuannya kan menggugah kula lan panjenengan untuk persiapan sahur. Dan ini kalau murotale keduawan semisal orang nggih iki pun terganggu. Kula bayangin mboten saged nyampan datang masjid keranten nggih nika suwatan ingkang kadang tes pokok maksimal pol ambil pokok gong pokoknya jadi betul perlu ngoten iki di samping alat ben awet ora saja kepentingannya kan gitu yang tawa ana rasa kudu krungu mriko mboten perlu mriko nggih pun wonten sekedar piyambak-piyambak niki dalam rangka meningkatkan kualitas kita dalam beribadah di masjid, bukan dalam rangka itu. Monggo niki insyaallah kita lupa dengan kita untuk undangan kita sarang-sarang kita rapat lebih awal karanten niki badhe persiapan haflah menapa badhe nyuwun pambiyan panjenengan sedaya. Bila mengatakan bahwa Pak ingin saya ketulakan Ibu dalam enjang punika Ibu manfaat dumateng kula lan panjenengan sedaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi